sinasa 28 tahun. 28 tahun kan teh sinom ya, Bu? Nama apa tuwa? Prawan tuwa, prawan tuwa. Padha-padha prawanto sing penting sugih. Bersanda, bersanda. Bersanda, bersanda. Bersanda, bersanda. Bercanda kula, Bu. Udah masalah sugih, sing penting jomblo niki jomblo terhormat kula. Ngapunten sangat 28 tahun. Hari ini umure kula hampir genep 28 tahun. Dados persis ngenjang. Berarti seniki 11 Rabiul Awal nggih, Pak. Ngenjang 12 Rabiul Awal persis ulang tahunnya kula 27 September. Genep umure kula 28 tahun. Ya Allah. Tua banget aku. Aku ingin ngucap ora usah mawi datak potong kuean. Seprawan tua. Dadak no potong kue barangan, kula ngucap ora usah. Sing penting disyukuri kemawon, badane sehat. Sing penting ditambah dino ya muga-muga tambah ngumure, tambah nikmate, tambah dewasane, tambah dewasa gede dawa rosa. Gede sing gede imane, dawa sing dawa sabare, rosa sing rosa ngibadae, ngono maksudku. Jam 12 kurang seprapat. Kula saking mriki pindah teng Bawang, Bawang Banjarnegara, saking Banjarnegara pindah teng Kulon Progo, terus Kulon Progo Jogja. Alhamdulillah beginilah, Pak. Larise alhamdulillah dadi wong ayu. Guyonan meneh wae. Bebek kono ra silem ora, durung ana sing alam aku, Bu. Sing alam aku ya ngesuk bojone aku ya mbok karo sapa aku ora ngerti. Maka alhamdulillah inilah kami keluarga besar Jamiah Masjid Al Iman. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya, matur nuwun sangat. Lo seneng niki model panggung ngados niki, Pak. Soalnya napa niki mboten terlalu tinggi dan kula caket kali ibu. Wah, enak banget niki lek ngaji. Matur nuwun sangat atas partisipasi para donatur dan agnia. Mudah-mudahan panitia Masjid Al Amin, Al Amin, Al Iman ya kan. Ki ciri-ciri anu durung ngombe aku, Pak. Wiswahya mudun dadi keceletot. Dados hari ini Jamiah Masjid Al Iman kita semua ingkang hadir wonten mriki ngalap barokah lan ngalap syafaat saking Kanjeng Nabi, mudah-mudahan ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi dzuriyah shalih-shalihah, keluarga ingkang ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kontur, ampun cengkarumin, kayak kerasa-kresek buat anu seneke ketuker, ya Allah ibu. Ampun kondurumin karena niki doa sama ke badhe dipun imami kala nakhinal kirong Bapak Kiai Mutohar kagem derek mengimami doa pengasan dinten menika sumangga. Ada informasi dari panitia, pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun konterumin karena sama kita doa badhe tipu nih mami kalian Bapak Imuto harus semoga. Pak Camat, Pak Camat, matur banung sangat rawi pun Pak Camat, satu kehormatan bagi kami loh Pak Camat. Alhamdulillah panjang kerson dere akan pengasahan tintan menika. Insya Allah Pak Camat, matur banung Pak Camat, paring pirsa pinara ngono tengkulo. Matur banung sangat jeble aku cilik dianggap menungso tenanan. Diaturikan mampir, matur banung sangat Pak Camat karena kulo pindah lokasi saking keluarga besar Forkom Pincam, Bapak Ibu Kepala Desa sekecamat Kecamatan Wadas Lintang Ugi matur menun. Pak Lurah terima kasih telah mendukung kami. Matur menun sangat kalian sedaya panitia. Saat dipareda mugi-mugi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa. Sakit kepanggi malis anis majelis. Amin Allahumma. Setelah lepat nyaki pampuntan usikumanak sibitak pemoh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi
Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dhahirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqi bil haq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Muttohar, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Anwar Ma'arif selaku Ketua NU Ranting Gumelar, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Nuruddin selaku Ketua Takmir Masjid Al-Iman, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai wonten ing tlatah kagungan Gumelar ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira astagfirullah kawula ingkang kawula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng sedaya Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Wadas Lintang, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Ardian Indra Saputra MM selaku Camat Kecamatan Wadas Lintang, mangan tomat dinggo lawuh nyambut gawe serabutan. Pak Camat panci memang rawuh tapi mboten maringi pidato sambutan. Ya kok malah keploki karo jenengan. Niki atas kebijaksanaan beliau, beliau hadir kanthi langsung anamung mengingat situasi lan wektalipun, dados beliau kanthi bijaksana mboten paring pidato sambutan. Saestu mboten ngirangi raos taktim kawula kalian sedaya aparatur pemerintah Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Wadas Lintang, saestu ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula mulyakaken Bapak Camat Wadas Lintang. Wabila khos dumateng panjenipun Bapak Babin Kamtipmas napa dene Babin samwakili saking sektor napa dene Koramil Kecamatan Wadas Lintang, ingkang kula mulyakaken. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, Desa Gumelar. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Slamet Sarwo selaku Kepala Desa Desa Gumelar beserta Ketua Tim Penggerak PKK lan ugi aparatur pemerintah Desa Gumelar, Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Gumelar, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken manfaat lan nambahing maslahat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Nuruddin dan seluruh keluarga besar Jamaah Masjid Al-Iman, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya yang telah berkontribusi luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar, panitia tansah semangat karena kelambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, sehingga manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Gumelar. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kawula mulyakaken, rencang-rencang Garfa ingkang tansah kula hormati, Jamaah Shalawat Rebana ingkang tansah kawula mulyakaken, mboten supaya dumateng sedaya Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja-remaji Masjid Musala wonten ing kagungan Gumelar ingkang kawula
banggakan. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Agnia Darmawan Donatur, mudah-mudahan Agnia Darmawan Donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang boten sami keduman panggenan, tapi mugi-mugi tetap keduman keberkahan, keduman kerohmatan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir mampir nyipra teraklet gerandung racondong panas pati ilu-ilu rapodemilu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, pengajian tuntas mangke banser njaluk diambung. Diambung garwane kiambek-kiambek bu. Sedaya tamu undangan ingkang sami jumeneng berdiri ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lungguh lenggang gliasa, sing padha alih ibadah, sing lagi sakit muga-muga ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi giroh semangat ibadah. Allahumma. Sedaya rencang santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda rondo enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki enggal tindak haji. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan nabi Muhammad. Gusti Allah ngendika akan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata rahmat lan karunianipun Gusti Allah menawi dipun bandingaken kali bondo ingkang kula jenengan kumpul-kumpulaken, tentu lebih ageng rahmat lan karuniane Gusti Allah. Saged peringatan Maulidur Rasul ya rahmate Gusti Allah. Saged kepanggihan silaturahim ya rahmate Gusti Allah. Saged tindak rawuh antuke tindak mawon sami mlampah tindak wonten mriki ya rahmate Gusti Allah. Saged ambekan mriksani mumpuni ya rahmate Gusti Allah. Nikilah ayat Quran ingkang melatar belakangi jamiah Masjid Al-Iman ngontenaken pengajian semeriah ini. Sepindah mali tepuk tangan dulu dong buat kesuksesan panitia dinten menika luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketara utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Cinta kali Kanjeng Nabi enggak pandang waktu, enggak pandang dinten, enggak pandang hari. Karena ternyata cintane menungso jaman sakniki memang enggak memandang warna kulit, cuma memandang warna duit. Lah Kanjeng Nabi cinta kali umate yo enggak pandang sugih entah niku wong ora duwe, enggak pandang dising ayu dising ganteng, enggak pandang bulu wong ora duwe napa pejabat. Nyatane Kanjeng Nabi sampai dawuh kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Amin. Diamini, Pak. Terlambat. Nek bapak-bapak niku panci keturunan Nabi Adam. Senenge mingkem. Mulai bue semangat amin ya bapake mendel ngaten niku. Terus pundi Pak kok mendel? Terpesona mriksani mumpuni. Pantesan kawit oleh nyoti gak mandek-mandek Mbak Kaji, ya Allah. Masya Allah, niki ngapunten sing sami kepanasan kenok serengingi sampai deleweran keringete sampai mblobor celake, mudah-mudahan dados melu mblobor kabeh dosane. Ngapunten sangat mergo niki panas-panasan onten sing boten keduman snack ugi dados niki ngaose boten usah mawi dangu-dangu.
Dalem. Lho, panjenengan iki protes melu mbayari apa ora? Dalem. On derek urunan. Melu urunan. Ya Allah. Terus niki judule kula Kiai Urunan. Masake banget. Ya moga-moga sing barokah lho huma. Berarti ngajinya mau sebentar apa lama? Sedelon apa suwe? Sekedap napa dangu? Ukurane dangu wonten kagungan niku pinten jam? Tumen bayari ya sing manusiawi. Dalem hingga jam sedasa langkung sedasa menit berarti mangke mandap jam pinten? Jam pinten? Jam kali siang napa kali welas? Jam kali siang? Berarti sholat duhure setengah telu. Oh, modele piyai kagungan ngaten pak. Saya kalau tak golek pembelaan. Ngapunten sangat pak camat. Wonten ing tlatah Wadas Lintang. Napa wonten mubaligh mubaligha ceramah sampai sekawan jam wonten pak camat. Niki senyuman pak camat, senyuman ngiloni wargane nih. Sik tak talet Pak Kepala Desa, Pak Lurah. Wonten ing gene gumelar, wonten Kiai ceramah 4 jam, wonten. Subhanallah. Pak Lurah nggih sami mawon kali Pak Camat. Senyumnya niki senyuman belani wargane. Arep dijawab ana ketara ngapusi mumpuni. Dijawab mboten kuatir ngesuk gak dipilih maning. Tapi pun mentok 3 periode nggih, Pak. Masya Allah, sesuk. Oh, sampun 3 periode menika kepala desa. Ngenjing kula doaken Pak Kepala Desa ngene pun purna dados kepala desa, insyaallah kanthi sehat wal afiah, bareng wis nyalon kepala desa, mangke langsung nyalon bupati Kebumen. Saya wakilnya. Dados onten teng mriki Kiai ceramah 4 jam. Wonten? Kiai sinten? Sinten? Mumpuni. Nyong. Mumpuni. Ceramah 4 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Ya mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa tansah beto manfaat, beto maslahah, beto barokah. Amin Allahumma. Jenabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Allahumma amin. Ibuke pengin mlebet swarga? Pengin. Ngandhape wit rambutan mriku assalamualaikum. Nggih, ibuke kepengin mlebet swarga? Pengin. Sing teng serambi masjid assalamualaikum. Sing teng terase masjid halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Keduman muga-muga nambahin berkah Allahumma. Amin. Nun sewu ibuke kepengin mlebet swarga? Pengin. Sing wingking bapake, pake. Pake. Assalamualaikum. Bapake pengin mlebet swarga? Pengin. Sing sebelah mriki bapake pengin mlebet swarga? Pengin. Pak Camat kepingin? Kepingin apa? Dalam? Mumpuni. Ya Allah. Jebule Pak Camat jare kepingin mumpuni. Ya Allah. Sak ganteng-gantengnya camat pada selintang, aku gak mau jadi yang kedua ya, sorry, hello. Ngapunten ya Pak Camat. Soalnya Pak Camat makin ini lo taleti sawek sibuk dolanan HP. Terus lo taleti Pak Camat kepingin, kepingin lo ya tak takuni kepingin apa, jari mumpuni. Sinten piyayine mboten kepingin mlebet swarga. Jangankan Pak Camat, jangankan Pak Lurah, jangankan Mbah Yai, jangankan panjenengan, jangankan mumpuni, maling mawon kepingin mlebet swarga. Takoni mawon. Tukang copet pun kepingin mlebet swarga, Pak.
Mulun jenabi antuk yang ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga illa man aba, kecuali sing emoh. Emoh cara piye mriki napa? Sami. Wegah. Emoh. Napa wonten tiyang sing emoh mlebet swarga? Akeh. Wong sing emoh mlebet swarga kon salat, emoh. Kon puasa Ramadan, emoh. Kon bayar zakat, emoh. Kon dosa dakoh, emoh. Kon maca Quran, emoh. Kon maca zikir, emoh. Kon maca selawat, kuwi wong sing emoh mlebet swarga.